الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Surat Ali Imran ayat 96 dumugi 97. Suraosipun wallahu a'lamu bimuradi. Sak temene pedaleman kang disediakake dadi kiblate wong sembahyang kang disik dhewe yaiku Ka'bah kang ana ing negara Mekah. Yaiku kiblat kang amberkai lan minangka pituduh marang wong sak jagat. Ing Ka'bah kono ana tandha yekti pirang-pirang kang cetha. Kayata sak cedheke Ka'bah ana makom Ibrahim. Nah, kaji mbon preso wingi. Nek cara kula arahe teng sak wetan Ka'bah. Makom Ibrahim niku senes makame Nabi Ibrahim, senes sareane senes. Niku waktu sik riyen nggo ancik-ancik Nabi Ibrahim nalika mbangun Ka'bah. Dilestarikan, diutuhkan sampai hari ini. Utuh dugi sak mriki niki tasih lan mriku niku makom mustajabah mandi gundungo. Wa man dakhalahu kana amina lan sing sapa wonge mlebu Ka'bah iku tentrem atine. Mlebu mboten iki Mbah Saji. Mlebu nek iso mlebu teng Hijir Ismail niku hukume sampun mlebet wonten sak lebeting Ka'bah. Sebab Hijir Ismail niku awalipun nggih Ka'bah. Namun bangunane Ka'bah diperkecil, yuk batese Ka'bah asline diutuhke nggih sing gedhong mengkelung niku. Yuk dijenengi Hijir Ismail. Lah mlebu niku niku hukume sami kalian mlebet Ka'bah. Nek arep mlebu njerone Ka'bah sing wonten pintune niku yo anggar niko dadi presiden mre yo iso. Dadi presiden yo nembung kalih Raja Salman niko nyontak mlebu Ka'bah. Yo dikawal karo keamanan. Salajengipun barwaman dakhalahu kana amina. Allah majibake marang menungso. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah majibake marang menungso sapa kang sinembadan weragat lan awake tegese mampu kudu munggah haji marang pedaleman Ka'bah. Lan dene sing sapa wonge kufur ora nyukuri nikmat, ora mangkat maksude. Iku weruwo Allah ora butuh marang isining jagat kabeh. Maksudipun sing mampu mangkat, dene ora mangkat ora dibutuhke karo Gusti Allah.
Gusti Allah ora butuh marang ing sine jagat kabeh. Niku keteranganipun surat Ali Imran, saklajeng wonten malih keterangan surat Al-Baqarah. Wa idh ja'alnal baita mathabatan lin-nasi wa abna واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَى عَذَابٍ وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Al-Baqarah ayat 1 dumugi 1. Cara jawinipun, sarjamahipun, wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nas. Lan sira critakno nalikane Baitullah utawa Ka'bah ingsun dadekake pangkumpulane menungso sing padha lunga utawa sing teko. Padha ziarah, padha sowan Ka'bah. Kelawan aman, sentosa. Lan makom Ibrahim iku podo siro datek no panggonan sholat. Lan ingsun janji merintah marang Nabi Ibrahim lan Nabi Ismail supaya podo nyucek no pedalaman ingsun Ka'bah kanggo wong kang podo tawaf lan wong kang podo iktikaf lan wong kang podo ruko lan wong kang podo sujud. Lan sira critakno nalikane Nabi Ibrahim munjuk matur, "Duh Pangeran kawula, panggenan menika mugi tuan dadosno negari ingkang tentrem, aman sentosa. Lan pendudukipun mugi tuan paringi rizki pinten-pinten wernining woh-wohan. Inggih menika tiyang ingkang percaya dhateng Allah lan percaya wontenipun dinten kiamat." Ngoten niku maturin Nabi Ibrahim.